Piye dene iki koyone cuacane cerah-cerah panas lur. Ning kono piye cuacane? Dina iki mlebu kerjane lewat Joko dhisik. Ora mlebu pabrik kiraene Markis iki kiraene. Jero wis ramene wong, saku mlebu lewat kene ae. Sing sepi, wis ramene wong-wong kene iki. Iki melewati jalur perdagangan internasional. Buh, jalur apa pokoknya lewat ini samping-samping lampu kompresor iki. Loh, kayak pintu AJB ketok. Wae dibuka pintu AJB. Bar dibuka cetrek lampu nih, jolali. Padang kan, jolali cetrek komputer terus pencet tombol on niki. Bar kuwi siap-siap kerja. Bismillah, niat ingsun kerja dina iki lillahi taala. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.